gandanya sasmita jati sasmita wangsiting dewa dening utamaning nata berbudi pawalak sana lire berbudi mangkono lila legawa ing driya hangga ganjar saben dina agung denya paring dana lire kang bawa laksana hana tepi pangandika Patih Ludra Parimuka kula wonten dawuh tinimbalan ingkang adhawuh sinuwun Prabu Karungkala Nalindra saking negari Guwa Barong. Dina iki ratu Gustimu kang duweni kepinginan anggone bakal suwita meguru marang Begawan Durna ing pertapan Sokalima bakale kasembadan te. Mekaten sinuwun iya nanging ana syarat saranane. Lajeng syarat sarananipun punapa keparenga patih kula pun patih Ludra Parimuka cumadong dawuh wun. Syarat saranane ya kuwi aku Prabu Karungkala ratu saka negara Guwa Barong
kudu bisa mbubarke pertapan sing jenenge Pertapan Arga Klasa kang dipandhegani kelawan Begawan Bima Suci. Syukur bage aku bisa nyirnake Begawan Bima Suci kuwi mau teh. Lajeng kersanipun kadosa pundi? Gendhih kumrungsung ing galih kesuk panata ling kalbu. Ora sabar rasane atiku kepengin selak daya-daya meguru nyecep kawruh marang Pandhita Durna. Mula rasa dadak kesuwen kepyakna wadyabala saka negara Guwa Barong Pilyana sing kandel kulite sing atos balunge gawa saking gaman lading pangirising daging bathok wadahe getih Pertapan Arga Klasa dadekke Karang Abang nok-nok dhateng sedika ngestaken dawuh bocah Temenggung kula wonten dawuh pisan dandan kaping pindho nglumpuk kaping telu kabodholake lho nggih amit padhal pasilan aja kaya bocah cilik bocah Temenggung kumrekang pala lumares budaling prawadya kuswa warna busanane sakehing prawadya Prabhusana nira swarane rame kumuro do ombake Ya. Maju. Yes,
nyung swaraning wadya kang lumampah kumpul sajara satata tancarup ong dene rama parna ong dwaja miwang bendeng ungkung risang rekyana pate kan minangka cucuk ing prawadya bala biyen bapakmu Werkudara iya sang begawan Bima Suci sing saiki minangka dadi dwijane awake dhewe anggone kepengin nggayuh kawruh kasampurnan direwangi totoh nyawa ora mundur ing geguntur ora mendha ing bebaya bot-bote kepengin ngrungkepi kautaman lelakone bapakmu iki kena kinarya kaca benggala urip iki kudu sarana laku yen kepengin sugih ya kudu gelem nyambut gawe yen kepengin pinter ya kudu sinau bisane ngerti kudu takon becike merga kulino lho nggih ngestoaken dawuh Wokapi mula ing ripalungguhan iki aja nganti slendro kang dadi rasamu Punwa dinuta kelawan Sang Resi Bima Suci kinen rumeksa kayuwanan lan katentremaning pertapan arga klasa kene. Awit saka pangandikane Sang Resi iki mengko mesti bakal ana parang muka kang hanempuh gati. Ngrabaseng marang pertapan arga klasa. Mula Angger Antarja, Angger Gatotkaca lan Antasena tak timbali. Ayo sing bakal ganggu gawe aja wedi enggal disingkirke. Ngestokake dawuhmu Wokapi, ngestokake dawuhmu. Ibarat jagang sing jero beteng kandel. Sapa wae sing pengin ganggu kayuwanan kang sarta katentremaning pertapan arga klasa, ora sandatak wigih reringa enggal diundurke barisane yen ora kena. Purba Wasesa ndak pasrahke marang anak Angger Antarja, anak Angger Gatotkaca lan si Antasena. Hanuman malumpat sampun prapting witing Nagasari. Mulat mangandhap katingal Wanodya Yupurwaking kelong rusak war lan kesma ong
Rikata sang Gatut Kaca Dinon mabakar Kasuta Pekapira Kresna Paratamanahar muji saktinira Paratamanahar muji saktinira ngaglah ing tengahing delanggung risang Gatotkaca nering cipta rasa ngambah dirgantara sigra ngencengi busanane apa to busanane Raden Gatotkaca Caping Basunanda Kotangantra Kusuma kasut padha kacerma yekti ana kuwasane dewi-dewi Caping Basunanda ana udan ora kodanan ana panas datan kepanasan Kotangantra Kusuma apa to dayane Kotang bisa mabur tanpa lar mencolot tanpa sutang kasut padha kacerma kasut wis ngarani padha sikil kacerma lulang sanadyan lulang dumadi saka walungsungan Sang Hyang Nagaraja dayane ngambah lemah sangar kayu waeng sarta ngungkuli pandhita tapa dadya tawa tawi tawar wis jangkep busanane Raden Gatotkaca sigra cancut taliwanda ngebrak lemah kaping 3 mlethek ing awiyat mabur sumusuping imantaka andedel gayung gekono risang ramandaya padyana yaksa gung jangkrama
namane wil katak sini jejaki jroning wareh mbadha kolam tanpa tuwa mina-mina jro jaladri mila gogo saben ari Weladalah durung suwe anggonku lumaku saka negara Guwa Barong kepapak ana wanara kusika seta tegese ana kethek mulese putih yen bisa tata jalma manungsa ngaku sapa sing dadi kekasihmu tambuh marang aku ya aranku Begawan Anoman Hanoman ya Senggana pancen kapara nyata bali takon ana barisan segelar sepapan payunge megar kaya jamur barat tumbahe nyerangap kaya jati angaran sapa sing dadi cecunduk ing laku tampuh marang aku aranku Temenggung Salokat Katut Barat saka negara Guwa Barong ya sumedya mlaku arep menyang endi nyimpango ngiwah utawa nengen kowe arep menyang endi aku arep tumuju marang ing pertapan Arga Klasa tumuju ing pertapan Arga Klasa ya pancen bener duweni karep apa kowe bakal aning pertapan Arga Klasa bakal mateni Begawan Bima Suci Kang Sarto aku bakal mbubarke pertapan Arga Klasa kang di pandegani dening Begawan Bima Suci apa dosane apa dosa Kang Sarto kaluputane Begawan Bima Suci nganti arep kok pateni dosane dikendong lupute diendhet wani ngedeke pertapan Arga Klasa mulang muruk marang para kawula ing negara Ngastina kowe kudu ngerti pertapan Arga Klasa ki kebawah negara Ngastina kamangka negara Ngastina kuwi dipandhegani dening Prabu Duryudana sakwise Begawan Bima Suci madheg pendhita ana pertapan Arga Klasa akeh para kawula akeh para bebrayan agung kang padha mangro tinggal ora gelem suwita ana ing negara Ngastina nanging malah ciklu ana Begawan Bima Suci mula iki dianggep kelawan sinuwun Prabu Duryudana satru mungguing cangklaan dom ingkang sumuseping banyu iki perkarane Pandhawa karo Kurawa Ngastina kuwi perkarane Pandhawa karo Kurawa kowe iki sapa kowe iki sabrangan bocah tekan tanah sabrang wani gawe rusuh ora usah melu-melu celeng boloten kebo latengen becik minggato tekan kene ora gelem minggat tekan kita babati barisanmu wani karaku entek wedine karewanene edan sugih kendel bondo wani ngemping loro gincah pati leno pangintamu kelakon jengkelang nyawamu kalau remuk diengkleh biakeamu ya teman Danyi katanya berwalang teman-teman.
Wah. Pas. Hei. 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 Ingon-ingon kebun binatang kowe, cobanen. Oh. Hei. Wah. Oh. Hei. Oh. Ah. Hei. Wah. Wah. Hei. Ta. Ah. Diliane. Loh, metukan lemah langsung melungu. Cobanen edan kemlinthi. Apa sira
ana satriya dadane mencorong kaya meteor. Sapa jenengmu? Raden Gatotkaca. Ya Raden Tetuka. Arimbat Maja ya Raden Grincing Wesi. Bali takon sapa jenengmu? Patih Ludra Parimuka Warangka dalem negara Guwa Barong. Ayo. Kowe cantrik-cantrik pertapan Nargaklasa. Cara wong negara Pringaja kok pilih sing lempeng-lempeng ki dangkele adepana. Mara gage jogeta tak kendangi. Kemah-kemah balungmu we. modelmu.
tata Pandhawa tata Kadiwisaya Ngendriyaksa Sara Marukta Pawana Bana Margana Samirana lan Warayang Pancabayu wisikan pagulingan lima ladalah bojleng-bojleng iblis laknat padha gegojekan barisan saka negara ngguwa barong bubar mawut ora ana sing mangga puliya musuh tanding lawan cantrik-cantrik saka pertapan Arga Klasa apa kowe sing mandhegani cantrik Arga Klasa pancen bener Anoman kang dadi aranku kowe sapa aku ratu saka negara ngguwa barong jejulukku Prabu Karungkala. Karungkala iki kuwi ya kapara nyata. Kasembadan sedyaku anggonku bakal meguru ning Sokalima. Mapan gone panemban Begawan Durna Kalamonta. Kalamonta aku bisa mbubarke pertapan Arga Klasa kang sarta mateni Begawan Bima Suci. Sumingkira timbang dadi bathang maju kepara ngarsa leganing atimu ngejak pirang dina tak ladeni gaglak limpamu Anoman we Abrabak sro kabranang geget waja mlingkir kumbala sugal wijiling sabdo
Walah Prayoli pinantang kethek ora kena ginawi becik nantang karo Prabu Karungkala Ratu saka negara Guwa Barong kepeksa aku tega karo kowe Prabu Karungkala lho wah ladalah punika calon guru Pandhita Durna kula badhe mbubaraken Pertapan Arga Klasa kang sarta mateni Begawan Bima Suci sak cindhil abange lah kok paduka cegat lah kok paduka pambengi enten napa sang Panembahan Begawan Durna kula cumadong dawuh aja ngentekke akal ning akale digunakake liripun kados pundi maknanipun kados pundi ngene aku nganti kelalen ngandhani karo kowe Prabu Karungkala maksudipun Pertapan Arga Klasa kuwi dipandhikani dening Begawan Bima Suci inggih Begawan Bima Suci kowe ngerti ora kuwi sapa Begawan Bima Suci kuwi Werkudara kuwi panenggak Pandhawa lah lajeng sambung rapetipun kalian Pertapan Arga Klasa Pandhawa kuwi sumber kekuatane mapan ana ing Werkudara ya ana ing Begawan Bima Suci lah gandeng saiki Werkudara madeg pendhita ana ing Pertapan Arga Klasa tegese Pandhawa wis ora duweni kekuatan Pandhawa kekuatane komplang lajeng ingkang dipun kersakaken Panembahan Begawan Durna yen kowe arep gempur Pertapan Arga Klasa ngentek-ngenteki tenaga akale digunakake kados pundi Panembahan kowe bablasa aja gempur Pertapan Arga Klasa bablasa menyang negara Ngamarta ya negara Ngindraparahasta Pandhawa tanpa Werkudara ibarate gajah sing tanpa siung manuk sing tanpa suwiwi makaten ya bablasa menang negara Ngamarta patenana Pandhawa Puntadewa Janaka Nakula kang sarta Sadewa mengko yen Puntadewa Janaka Nakula Sadewa wis mati mesti Bima Suci mesti Werkudara ngenes pikire yen wis ngenes pikire arep nyang endi parane mesti bakal mati dhewe oh nggih ngestaken dawuh Sang Guru Pandhita Durna Yaksa Guru rupane sedeng nalendra Yaksa alalaku kang malwalya ingkang ratialah aku kok ya ora mikir nganti tekan semono ya to ya Prabu Karungkala dina iki bakal bablas menang negara Ngamarta mumpung negara Ngamarta kekuatane ilang negara Ngamarta lagi kumplang ora duweni kekuatan merga kadange Werkudara madeg pendhita ana ing Pertapan Arga Klasa Pandhawa yen pancen kowe wong sekti mandraguna pilih tanding sajroning jurit iki Prabu Karungkala ora gelem kalah sekti banding kowe Prabu Karungkala Ratu Sekti Mandraguna ayo 1000 parang maju 100 parang ambrus Pandhawa kroyokan Prabu Karungkala Ratu Guwa Barong
sangsaya dalwararas abyor kang lintang kumedhap Desti sunyo tengah wengi lumrang gandaning puspita kareng hiwaning pudyanira Sang Dwijawara ambreng lir swaraning madu brahanta manung sungsarining kehembang Wancinewus Madya Ratri dereng wonten ingkang cinarita amung Sang Hyang Candra ingkang jumedhul saking Arka Harsa madangi jagat dupi tatasing kamantyan dewasaning Sang Hyang Arka yekti wus wancine gara-gara mijil tirta kencana sedina kaya setahun
syakartum la azidanakum bala ing kafartum inna adzabila sadid. Sok sapa sing seneng ngedhekke rasa syukur sayekti bakal ditambah nikmate, lan sapa sing kufur ora gelem nyukuri nikmate saka Gusti Allah Subhanahu wa taala bakal nampa siksa sing amat pedih. Oh ngono, Truk? Nggih, Mas Gareng. Kuwi kabeh ditindakake dening para warga masyarakat ingkang lenggah mapan ana ing Desa Karangwinongan. Oh ngono. Heeh. Buktine apa, Truk? Buktine wis menjadi acara utawa agenda rutin tiap tahun mengadakan bersih desa utawa gelar potensi desa. Sing bersih desa kuwi dhewe pada intinya ya kuwi ngunjukake rasa syukur marang Gusti Allah Subhanahu wa taala kang wis malembarke keberkahan kenikmatan marang umate kang sumebar aning jagat raya khususe kang lenggah mapan ana ing Desa Karangwinongan. Ngono, Truk? Nggih, Mas Gareng. Katone adicara bengi iki seneng-seneng rupian-rupian ning iki sejatine tirakatan lek-lekan nirakati desane. Heeh. Apa to eleke nirakati desane setahun pisan? Oh ngono. Nggih. Ana tetembungan Jawa ngandharake ing lair ngudi karya ing batin hangesti Gusti ketoke seneng-seneng ning batine ndedonga marang purbaning Gusti muga-muga miwiti wulan sura ya ta. Dalam rangkaian adicara bersih desa muga-muga Desa Karangwinongan dapat selangkah lebih maju dari tahun-tahun berikutnya. Amin amin ya rabbal alamin, Truk. Dasare wong Jawa kuwi laku sing paling ampuh siji melek loro luwe ya, Truk. Nggih. Apa meneh awake dhewe dadi wong Jawa aja nganti lali karo Jawane. Niku penting. Siji melek aja gampang turu. Dileki nirakati riyadah luwe tegesipun poso. Cegah dahar kelawan guling ngono. Heeh. Karepen antuk pituduh utawa wangsit saka Gusti kang murbeng dumati. Wah, ya. Ya Truk ngestokke dawuhmu nggih. Aja lali mengucapkan terima kasih. Heeh, ngaturke panuwun kang tanpa upama. Konjo dumateng Bapak Lurah, Bapak Kepala Desa ingkang sampun paring kapercayan dumateng kula sak kanca Sanggar Seni Astabrata ingkang mijil saking Kadipaten Nganjuk, Kota Angin. Ya. Anggenipun maring lelipur gelar kelir gantung gong ngaturaken panuwun ingkang tanpa upami. Iki lakone wis dipaket. Bima Suci Dewa Ruci dibablaske Bima Suci. Wah, cocok. Iki momoning sekolahan termasuk lakon lebet. Yo kanggo mukadimah ning season gara-gara lagu sing jumbo karo kahanan kang sarta swasana didhisikke. Apa? Lancaran bersih desa. Larase pelok barang dibawani Mas Herulinanta. Bersih desa karepen adoh saka sukersake ditebehna saka siku dendaning Bathara tinebehna saka bencana alam. Amin ya rabbal alamin. Monggo alon-alon waton kelakon gremet-gremet watone slamet sareh-sareh watone pikoleh. Monggo Mas Heru katuran bawa bersih desa mangke dipun nandhapaken lancaran bersih desa. Monggo Mas Heru katuran bawa rumiyin. Sarta palwanu teng ranu reseng karsani ratine kaya manis serira Gusti
Kakang Semar Badranaya wonten dawuh menapa Gus? Ndara kula Raden Janaka Pandhawa bebasan ndok sak petarangan mati siji mati kabeh mukti siji kabeh ya melu ngrasake kamukten. Kamangka ing mripalungguhan iki Kakang Bimasena mentar saka Praja Ngamarta murca saka kasatriyan Jodipati. Lajeng kersanipun ndika Ndara Arjuna kadosa pundi? Tarunana Windanana ora bakal bali yen durung bebarengan kelawan Kakang Werkudara Kyai. Oh inggih Gus. Monggo sumangga kula dherekaken. Ayo bareng Petruk Bagong tut wuntat tindake bendara. Cikra kang bala tumingal sorote pandam sumulong hamadang itra pasare yan ngenani wadana katon remuremu kalingan ngangkrangan sang Dyah Manahengkung sumung keming guling Om Awik Namhastu nama Sidam Sidi Sekaring Buwana Langgeng Kakang Kaneka Putra Welut wisa banteng wareng kawula wonten punapi Adi Guru kayangan kahananipun goro-goro kagiri-giri Kakang mubal endute si blegedapa ngakak galak kumitir petite Sang Hyang Nagaraja akarya goreh rongeh bingung bilung-lungan para hapsara miwah hapsari miturut pamanggihipun Kakang Narada punika kadaya saking punapa inggih Kakang Adi Guru kawula wonten dawuh kayangan Suralaya geger mboten wonten ingkang dados tuk sumbering gara-gara kejawi namung titah pujangkara panenggak Pandhawa nunggih pun Werkudara ingkang asarira brahmana utawi pandhita madeg pendhita wonten ing pertapan Arga Kalasa peparab Begawan Bima Suci mulang kawruh sangkan paraning dumadi mulang kawruh ilmu kasampurnaning urip wonten ing pertapan Arga Klasa kamangka kawruh sangkan paraning dumadi utawi ilmu kasampurnaning urip kala wau kalebet kawruh ingkang sinandi boten kenging jamak limrahipun jalma manungsa medharaken kawruh kala wau inggih awit saking punika duh Adi Guru kayangan hawanipun benter kayangan
ketaman gara-gara kagiri-giri inggih ngemongaken titah Pujangkara panenggak Pandhawa nur inggih pun Werkudara utawi Bratasena niku. Dewa-dewa sukata marang soreng merang ngudane arum-arum ngendanu ing awiyat ing ya jagat ya dewa ya Bathara tinemunipun jebul Werkudara ingkang wanuh-wani medharaken kawruh sangkan paraning dumadi utawi ilmu kasampurnaning urip dumateng Madyapada ingkang mesanggerah wonten ing pertapan Arga Kelasa Kakang. Lakar kados mekaten. Menawi mekaten kula badhe neter kawaskitanipun pun Bima Suci utawi Werkudara. Sepinten kawaskitanipun Begawan Bima Suci. Kanthi cara menapa? Kanthi cara menapa paduka badhe neter kawaskitanipun pun Begawan Bima Suci? Adi Guru kula aturi mirsani Kakang. Punapata mirah ingsun Prihatin pas panggung mijil tuhu dahan tanpa karya sangkang rinamakan Gusti Kula inggih asalira Brahmana utawi Pandhita. Weh, salin wujud tadi Guru. Nuwun inggih Kakang Narada. Kula kaparingan nami Begawan Kilat Buwana. Kanthi kula asalira Brahmana utawi Pandhita, Bima Suci badhe kula teter kawaskitanipun. Sepinten to kawaskitanipun Bima Suci kok wani gethok tular kawruh sangkan paraning dumadi utawi ilmu kasampurnaning urip. Menawi Bima Suci mboten kuwagang nampi anggen kula neter kawaskitanipun, mboten dadak kesuwen Bima Suci badhe kasendal mayang cemulungaken wonten kawah Candra-Dimuka. Kula badhe tumedhak wonten Madyapada Kakang Narada. Ngatos-atos Adi Guru. Bima wang-wang kunta kumpul patang getih sayang gongkara iki
iki ana sipating brahmana utawa pandhita kang marak mangayon ing pertapan Arga Klasa. Sapa sing dadi peparapmu Kisanak? Sudyamastani nami kula pun pendhita Begawan Kilat Buwana. Saka ngendi? Kula kleyang kabur kanginan. Jeneng sira Begawan Kilat Buwana, petrek-petrek lumarap ana pertapan Arga Klasa duwe perlu apa? Duh Sang Wiku Dibya. Sang Wiku Begawan Bima Suci. Piye? Kula badhe suwita utawi puruhita dhateng Jengandika. Awit kula gesang wonten Madyapata sampun mboten wonten ingkang kula arep-arep. Kula griya nggih mboten gadah. Semah inggih sampun pejah, anak inggih sampun mati. Kula kepengin nyedhake urip kula menika dhateng purbaning Gusti ingkang murbeng dumadi kanthi pancatan kula suwita utawi puruhita dhateng Jengandika Begawan Bima Suci. Bojomu nyang ngendi? Sampun pejah, sampun mati. Anakmu Mboten gadah. lah banjur omahmu. Kula omah nggih mboten gadah, omah kula kadol. Nggih ngopeni gendaan kula. Sampun kadol. Sedaya sampun tumpes tapis tanpa tabet mboten wonten ingkang kula arep-arep. Omah ora duwe Domongi mboten gadah kok. kayangan ke omahe sapa? Edan. Manganjur lakuning angin gugur agraning Arga ing Bathara Guru. Wong siwah bojo bojane bojo Darma darmane Darma Rahayu Hastuta Hastuti. Ya jagat Dewa Bathara ya jagat Pakistungkara. Isa mbageke cara dewa ya sang mustikaning jagat hong nirdahna pinara sabda sabdaning Jawata Iwana sabdaku Rahayu Hastuta Hastuti. Ana paregawe apa dene sira Bathara Guru raya-raya prapta pertapanku kene? Ya sang mustikaning rat sepisan prapta ulun mapan ana kene paring nugraha tumrap sira Werkudara angka 2. Apa bae kang kita pengenake mesti bakal kasembadan? Apa kita kepengin ngeratoni sagunging dumadi? Apa kita kepengin dadi ratuning dewa lan manehe? Upama kita kepengin ngeratoni jagat saisine, ulun ora bakal awel. Para dewa bakal masrahake marang jeneng kita Werkudara. Bathara Guru kawruhanana ning kene ora ana Werkudara anane Bima Suci lan kanugrahan kang tak tampa dudu saka Jawata krana Jawata lan Bima Suci kuwi padha sabab apa sabab kabeh wis mangreh panguwasa tumrap tanggung jawabe dewi-dewi yen dewa kuwi duwe kuwasa amiluta marang titah dewa kuwi yen nyiksa tanpa upama ning yen mulyake ya tanpa pepindhan nanging yen tumrape Bima Suci kabeh mau wis kemoi sabab kabeh wis kawengku dening Bima Suci. Bima Suci piye? Apa kita kepengin nglenggahi apa sing dilenggahi kelawan para dewa? Arep ben ngerti kasekten kang disarirani dening para Jawata babar pisan ora. Bima Suci ora bakal ngesuk marang kelungguhaning sapa wae. Kabeh kelungguhan wis diponto-ponto karo sing gawe jagat. Yen pancen sira wis mangerti yen kelungguhan mono pinonto-ponto, kenang apa kok jeneng kita ngesuk marang kelungguhan ulun? Mara gage tuduhna. Ning endi nggonku ngesuk-ngesuk marang kelungguhanmu Manikmaya sumurupa? Nalikane ulun tetinju marang Madyapata ya mapan ana Arga Klasa iki kang dadi palungguhan ulun. Bathara Guru, aku arep takon apa? Pilaing alam kuwi ana pira lan apa wae? Sepisan alam Suralaya ya kuwi papane para Jawata, kaping pindho alam Suradewi ya kuwi papaning para Gandharwa, katelune alam Kafiruna kuwi papane Sukma kang keblasuk lakune sabab kurang temen panembahe. Kaping papat alam Suranggangkara ya kuwi alame jalma manungsa. Aku takon maneh,
Bima Suci kuwi dewa apa manungsa? Jeneng kita iku manungsa. Banjur Arga Klasa kene iki kalebu alam Suralaya apa alam Suranggangkara? Alam Suranggangkara apa ya wis ora sak trepe. Yen aku mapan ana kene, malah yen panjenenganmu mapan ana Arga Klasa tak kira ora sak mestine. Merga kene dudu papan kalungguhanmu. Yen kaya mangkene apa ora jeneng dewane sing selakah dakah-dakah. Ya jagat Dewa Bathara Bima Suci. Apa kowe ora eling yen wong tuamu kang panandhange tekan seprene makse ana sajroning kawah Candra Dimuka? Ora susah gepok singgol karo Sudaramaku. Kabeh titah wis ginaris lan padha ngunduh kuruping pakartine dhewe-dhewe. Ning kosok baline wis dadi kewajibaning anak kang soleh kang kudu ndongake marang wong tuane supaya diapura tumrap kabeh kaluputane. Bathara Guru, pranyata kuwi dewa sing wis kelangan kawaskitan ketitik ora nyumurupi sapa sejatine Begawan Bima Suci. Duh, Sang Nuwaruci. Ngaturaken sedaya kaluputan awit kiranging paramana anggen kula ningali dumateng handika Sang Guru sejati. Awit paduka sakmangke kasarira dening Kang titah pun Bratasena, syukur bagi sewu. Yen sira wis sumurup marang sapa sing sira adepi dina iki, samu barange wis cetha, samu barange wis ngiglo. Ana ing sasana Danawarih papane Bawarasa iki ingsun ngegungake pangapura marang kleputan kita. Kanthi lelakon iki kita kudu sumurup yen dewa iku ya padha kelawan manungsa. Mula aja sok kumingsun lan kumawasa rumangsa bisa nanging bisa rumangsa manikmaya. Ngastakaken dawuh sepisan malih hamba ngaturaken lumunturing samudra pangaksami Sang Guru sejati. Ya, bakal antuk pangapura nanging aku duweni panjaluk punapa panyuwunanipun Sang Guru sejati. Bapakku Pandulan ibuku Madrim entasna saka nduting neraka jahanam. Enggal unggahna ana swarga tundha sanga. Yen wis nuruti panyuwunan bakal antuk pangapura. Nuringgi dhateng sendika mangestuaken dawuh kawula nyuwun pamit Sang Guru sejati enggal baliya. Aja gawe rerusuh marang guyub lan rukuning para kawula. Bathara Guru. Aretaning satriya linuwih kang maradi mring kautaman ing panemban Begawan Bima Suci Janaka iki nuninggih. Duh panemban kacarita Pandhawa menika wonten gangsal panemban nanging sak menika Pandhawa namung sekawan cacahipun. Awit Kakang Mas kula Werkudara sakmenika singler saking jiwaning kasatriyan. Kakang kula Werkudara sakmenika adeg brahmana wonten ing pertapan Arga Klasa Panemban. Kula nyuwun katerangan kados pundi supados kengraka kula Kakang Mas Bima Sena kundur netepi jejibahanipun kasatriyan Panemban.
Janaka, dina iki kakangmu wis rampung anggone ngayahi jejibahaning kabrahmanan. Wis bisa ngentas panandange Pandhu lan Madrim Sudarmamu. Wiwit dina iki kakangmu Werkudara bakal bali dadi satriya Njodipati bebedeng praja Ngamarta Janaka. Dimas Werkudara, Kresna kakangku apa? Aja katrem dadi brahmana utawa pendhita ana ing pratapan Arga Klasa Yadi dina iki negaramu Ngamarta ya negara Ngendrapara Hasta. Ketaman gara-gara kagiri-giri kang disebabake pangamu ing ratu saka negara Guwa Barong kang jejuluk Prabu Karungkala Yayi. Iya, Kresna kakangku awit pangestumu. Aku dadi brahmana mung kanggo pancatan gethok tularke kawruh sangkan paraning dumadi mring para bebrayan agung. Dandani mental Kang Sarta moraling para kawula. Kang Sarta Werkudara adet pendhita Bima Suci uga kanggo pancatan ngentas panandange Pandhu lan Madrim. Kang dina sak mengko manjing ana kawah Candra Dimuka wis diunggahke ana ing swarga Tundha Sanga Jlitheng Kresna kakangku. Syukur bagi jumurung nyanyi. Pun kakang melu ngempek eyom ketrimane siadi. Enggal rampungna pangamuk ing Ratu Guwa Barong. Aku sing dadaki. Aku wis tekan negara Ngamarta negara Ngendrapara Hasta. Iki ana satriya gedhe dhuwur pating grantong otot pepayune sapa kowe? Aku Werkudara. Wah, lha iki menungsane. Jebule wis timbul mapan negara Ngamarta. Werkudara senopati kang sarta satriyaning bangsa kamapanan negara Ngamarta. Alamun arep bedah negara Ngamarta, musuhmu Werkudara. Weh, latara. Ora sandatak kesuwen. Lakon tak untal mangsa ngambau cetak tampanana. Sampun sirna angkara murka nuwun inggih ingkang kasarira dening
Prabu Karungkala ingkang mijil saking negari Guwa Barong. Iya. Kyai Semar saora-orane Werkudara wis klungsu-klungsu melu dandani sing rusak ngilingke sing padha lali benerke kang padha luput. Pangestiku mung sawiji, para titah aja padha nglalekke panembahe marang Gusti kang akarya jagat kuwi sedyaning Werkudara anggone madeg pandhita apa para begawan Bima Suci. Mboten jeneng Muspura kok Gus. Paduka Raden anggenipun gegulang marang budi luhur hambek ingkang utama kang tinuntun dening guru sejati ingkang kamot ing Weda Suci. Paduka Raden Werkudara mboten namung satriya nagari nanging Paduka Raden Werkudara kenging winastan satriya pinandhita. Astabrata